Lah ora nggo cagake bolo. Oh, ya lak di. Alah, ndang. Action. Ngene iki. Iki guys lagi rewang gawe donat, Infone murup rewang bolo. diwalak-walik. Infone gawe donat bolo. Donat waluh. Ayo yo ki wis ora iso. Mek ngulek bola wale ora tau bola ngono. Weh, lek ngulek-ngulek ki lanang langsung Terus karena demok ngono kuwi wedi disemantani. Lah kan kok donat iki. ngulek-ngulek pentil ora iso. Loh, lah yuyu ditekne ambruk tuwa mbel. Yo, gila. Sampai jengat-jengat to. Yo. Ya Allah. Anak cilik lho. Endi anak cilik apa ora? Bae rumane mek guyu kepito-pito. Lah manggengi pli ibu. Apa beli kibu? Karen aku muni ngene iki. Piye? Beli ibu. Piye? Dah kene lho. Tengene kaya apa lah kok wong iki mau meneng. Urung kok tulang wek. Apa tak beli kibu? Ya sik tak marek iki muter iki. Anu, man manas lagi. Yo. Iya iki lho kowe wis lagari dua godhol. Ayo, ki terusno wong, kabur monggo. Loh, aku sih bak saokah lah. Ibu cuci tangan dulu ya. Lah kok visual putih. Wek, Wes, ora udan lah. Pleset. Aku mulai kesini bukan ya. Oke. Oke lah kon ngene lah. 10 menit rambare digugah lading. Loh, pasan HP-ne digawa meneng ae. Ya istirahat dulu to jeda. Nanti piye iklane? Ojo lali jamu apa mau? Oh, tolak melarat. Kembang apa? Kembang apa? Tolak miskin, sido sugih. Kembang medhit. Mbah apa ae kan mau sing apal lami aku gak apal. Teman-teman godhong mirip. Roane godhokan wis mentolo. Terus secuil kembang kecil. Kembang cetil. Wah, cetile kuwi sing soro. Efek tonggo. Dipegang-pegang, dilus-lus. Dibalik lagi. Balik lagi. Ya dilabulaken. Tahu bulat. Dik, gede men ta, Dik? Dapatnya yang gede, Cek. Lah, iya. Dapatnya yang gede, yang syukurin yang gede, dapat kecil, bayarin dah kecil. Ki wong Bali ki wis. Angel wes ngono kuwi. Sampeyan presiden. Oh, begini kulo sing disalahkan. Aku mek ngwel-ngwel. Lah gak pas kan gak penak to. Loh, enak ae. Penak-penak no. Mlese. Yo, heeh. Ora penak benak nih. Piye to kowe iki? Yang penting jengati. Yo. Uang lu ada stres. Oh, ora gendeng ora mari. Yo, ora gendeng ora mari. Mek meneng ae ya. Stres. Ngono. Wah, iya mek. Oh. Ora mari-mari. Dadel piye ta? Iya mari to. Bisa omong. Gak enak cek ngomong. Kedak emas ndebok kirim nang teko ngene ku mek ger 7 menit lho. Gak iso akeh berarti. Mbok paling kepotong dhewe. Dipotong mbuh teko gak iso. Teko bokean. Setengah jam sing mlebu manis. Oh. Gak oleh. Kurang manis kene awakku. Yo tak Yang dipotong ekonomi. Mbak Ti. Kurang manis. Hei. Wes pas. Mas, Wes. Oh, iya penak lek pas. ora pas ora penak to. Iya. Pas nih.
Oh, iki bojone adoh. Ya takon balik. Wah. Wong kowe tau sisi balik nang ya. Nana nih dulu hai. Aku. Iya, saya kasih anu sama isi. Iki jajane mambu tangan kabeh piye iki? Oh, ora utara mateng. Sikil. Piye iki? Sikil. Ah, blendapan nang sikil. Gak usah dipukul. Piye iki? Tunjukno rene. Sing gurune tok. Jere sampean karo WA mahal WA. WA mai lah. Doan iki engko Ilang ning ndi? nek ngene putune. Saiki Ora turu. sego sakmu. Sapa markalah ta? Lah ning kono mang. Oh wis ning kono. Klenger aku ceplan sego sakmu. Kok cuwine dhewe mbak. Lho gak apa-apa nonton pusing. Beda nek suguhan. Ya marem to mbak kecil. Kecil ya ora marem. Wis sakmono. Iplik-iplik ini. Sampeyan ha. Duwe kowe sakmono kae. Dipenak-penakne ya. Lho, aja ndelok cilike. Sing kasihate lho. Duwene iki trayo kuwi disukuri. Lah ngono ya rantak-entak. Ya lantai sidangmu. Ayo, ya kaya lantai ya sidangmu tanggane was-was. Elang, terong, loro ngepot. Ya aku mau mari kondi, nek telong iki ngono. Untunge ora kelong. Kok dike ngadeg ya balik neh. Balik neng. Ngasih nih suket-suketan apa agak balik. Yo lah iki ya sing ngomong. Wis. Pengalaman pribadi mu piye te jane? Neng dia pesuk-pesuketan, Dik. Jadi lah galang ya lho. Oh, jadilah galang permana. Ora to. Kata-kata itu. Yo ora gatel to. Nyapo gatel nikmat to. Yo, edan. Ya, kene. Lah, diwarai lebih ya rungokno ae kene. Kamu dadi metu. Sing penting metu mulai. Yo. Lah iki guyu lah. Rodok lebih ono yo 15 ngono nek ngirim ki. Jadi Diserit lah. ndang Mbak Di. Tapi itu Kene diangkat aku ya. Iya nek ser. Kok susi kok malah cilik-cilik ta iki? Dodol Oh, malah saiki cilik-cilik lho. Yo. Gak muni. Gak iso. Idil-idil. Ducano kok aku gede jarene geden. Iki cilik kadung cilik. Yo alah mek kutil-kutil iki. Ini ditambahi. Iki nek oga iki mau kudu tutun carane Mbah Gini. Iki rong aku gegedan tak longi. Lho. Salah jemput. Salah jemput sampean. Biasa gede kok malah dulu. Kan kaget lagi siapa sih jupuk. Kayak tuan rumah kayak. Kayak tuan rumah. Lek entuk cilik nyoba ya, nek entuk gede mau meneng ae. Dikelane ki penak. Cek lek penak mak ngono lho, Dik. Duit barang yo ngono. Oh, seneng enak. Buk ngono lek oke. Masuk. Nek 100. Ngleyang. Libur. Apa kencana? Buk ngono suarane kan beda. Sampai sing siji ngono. Langsung kalau disebut orang ngomong. Oh iya iya, nanti mau. Oh iya weh. Meneh weh. Oh, gak langsung. Ora langsung merah. Ku malah tambah. Oh iya, untung ngono kuwi. Sida apa ora iki? Sampai Iya. Apa nek ora dibelanjani pura-pura. Ayo nak turun aku nak. Ngerti berarti. Ayo lah, nak turun. Dik aku njaluk Ti, njaluk Ti. Kok dibelanjani oke? enggak. Engko ya. Waduh. Ya, masa oke ya ta? Ya. Ono masuk oke. Oke. Ya. Elek karo nesu sida apa ora? Ngono ki.
Enggak mek tangi lho. Lara dadi. Tahu mari nyekel balsem. Gawe balsem ngolesi apa lali. Dicekeli. Apa jenengan? Jadi temane apa tuh gimana? Samburadul pokoke temane iki. Iki wong Bali teko iki lho. Amburadul. Ya Teko ilmune. Ora teko ilmune kuwi. Wis ilmuku wis setinggi langit. Bah, model piye. Takono. Teko. Ning buritan kok dadi. Yo. Ya Allah, Makane kok astagfirullah. gendaan kok iso ya. 5 menit lho iso metu. Kok gendaan kita. Ayo. Apa jabang bayi. Makane nek gendaan Onya kok guyu apa wek? Mbak Yuyu, aja apa? Aja dempet-dempet Mbak Yuyu. Untuk dia Mbak Yuyu tepuk Mbak Yuyu sing nanti kan. Iki lho Mbak Yuyu. Lek cilik apa? Nih, Aku sik tak kok minang ndok sampai ngerti. Bismillah. iki janane lan jare dhuwit. Pelan-pelan duwe. Mau minta dicek ae Mbak Nonjo, Mbak. Tak wokan yo. Mbak, sampeyan pengen apa? Sapa dino tok ya. Mending tok. Ya, cilak. Iya. Cili. Lah, aku denane itu Wes ganti balik. terus Pindah. baris nukok ning ngantai Pindah. Aku pojokan. mau rene isu balik ke Dompet iki. Yo. Jajal iki. lagi karo panas. Wah. Mbak, iki pecah Oh, lumayan iki atas. Ah, nah iki panas. Oh. Yo, buk lho. Ya ta. Lali ke mah paling ani. Gak gelem lali yo. Bingung iki Te meneng ngerti. Sakono ti kowe engko ngadeg lali nah. gak ana sing langsung mbok abang kok ya. Ning ada kotak. Ayo, Dek. Apa nih? Dik, njak terigu sithik brek sik tak. Nah, itu teh kabeh lho. Ora apa-apa malah rasa wedaan kok. Putih. Lah kita pamit gue. Kok balik kok nganu lho kok mari wis kowe. Engko nganu wajahmu serono tepung iki. Terus wawan pas bengi ki ora apa ora balik. oga mosok ora balik. Lho kok lek malah balik malah sik kangen-kangene Mbak. Lah iki mau balik lho. Tak mung rambutmu orenan. Terus mbok pupuke iki dadine kok wonge pas merem tangi kayak mencolot. Ya paling ini terus langsung maca ayat kursi aku ini. Akhirnya tebak tiap kamu Lah kene ya ya to. Sing ning YouTube diteni pocong diwacane apa enggak ning kono. jebule tuh wedi Lah iya. aku baru rugi wingi. Ning ndi? Apa kuwi? Kambine wong balik. Oh, tadi ro mesti. Ibu Intan. Ning ngarep. Ibu Intan iki Ning ngarep aku. Bojone dia iki lho. Kambine iki ngono kuwi to wong balik. Lah kok namatne. Klambi apa lambe? Kain kafan. Oh, kain kafan. Ya aku kepengin ro tak delok aku memang enggak tahu. Lambene wong wedok-wedok. Heeh, dan aku melak ning dhuwure pas. Oh, kambine iki ngono nih. Iki urip. Kok didungkasi. Tak wasi ae. Untung aku ora wingi-wingi. Karena aku kan gak ro. Kok Heeh, tak utom ya. Oh, piye to iki carane ngono lho, pengen ro. Nek mosok disureni. disurani barang to? Didungkasi, diwedaki. Mbak Semi, tak sampai kurang kan Mbak Semi. Iki Mbak. Oh, piye iki? Kurang piye? Mbak Semi kurang kan. Iki kurang pecah iki kok. Oh, ulanane kurang ya. Heeh. Iki lho pecah iki kok. Ulanane kurang. Kolaborasi kan aku. Oh, ulanane kurang. Heeh. Aku nak mengkret iki Iki lebih sampe panggang gak. Lah tanganku sitok karnane. Ya wis langsung. iki kabeh. Sik to. Iki meneh sitok iki. Iki Wis dandan cilik meneh sik. Lah pecah piye di? Lho kaya apa dandan iki kaya nek poni kae.
Kayak juga tandang diri kuwi nganu. Tandang diri. Sama teman juga Pak Limat. Golek kondi. Ana takon nek. Iki mau sing dimek-dimek ket disisihne kok gak? Ya. Angel. Sing Diomongnya barang gede. Sing ndok. sing mlempuh-mlempuh kuwi lho sing dhisik. Garing-garing anu itu. Tusuk-tusuk. Enak sare ndok. Tinggane. Iya deseli jejek to sare. Iya, tak kayak nangku. Kokes. Tulah. Jadi mosok ada koyo ngene. Wes iki wong Bali delok metotok ketok lho. Oh jadi ketokno ta wis ro ketok mbok ketokno lho. Dene. Iki cilike apa gapo nek? Pirar apane? Wong katok jebol pirar. Kata jebol. Katok jebol terus apa sing ketok? Nah, kuwi sing bahaya sih. Keriting. Iki lurusne to. Kak, dokter kandungan viral ya. Heeh. Dokter kandungan periksa ditinggahne dapat tangan sing sitok. Monggo apa ngene viral wis saiki. Diciduk pisan, dipecat pisan. Bro, Dik, sampeyan iki lho tak warai. Iya ngerti iki aku ngono iki. Ya wes. Sekian dulu guys.